warahmatullahi wabarakatuh. Nugroho wiwasih wilasaning Gusti Kang Maha Agung mugi tansah hanggung kajiwa kasalira dumateng panjenengan sedaya dalasan kula sumrambah keluarga Waraden Sagung dumadi Lestantun Raharjo. Para alim, para ulama, sesepuh dalah bini sepuh mliginipun Rama Kyai Miftahul Huda ingkang dahat kinabekten dumateng manggalaning praja minangka pandang padomaning para kawula tasih ingkang pantes sintarsani dumateng keluarga agung Bapak Lukang ingkang bagya lan mulya sagung tamu kakung saha putri ingkang tuhu kinarya pujo puji pangestuti kanca dumateng Gusti ingkang murbeng dumadi nenggih Allah Subhanahu wa taala ingkang boten kendhat paring kanugrahan awujud kegiatan berkawijinan satemah panjenengan sedaya lan kula saged pepanggihan kempal manunggal kanthi minengku ing Sukodala Resmi kanthi rinambaran sedya terusing manah mugi wonten keparengipun kula minangka sulih saira saking Bapak Riflai sarimbit garwa dalah keluarga sepisan ngaturaken pambagya sugeng rawuh saha ngaturaken bumi panuwun ingkang tanpa winates awit rawuh panjenengan sedaya. Salajengipun panjenengan sedaya kasuwun lenggah kanthi mardu mardikaning penggalih saha anggrahapi pasugatan ingkang sampun kacawisaken sinaosa sarwa prasaja. Wondene sampun sami pirsa Bapak Riflai sarimbit garwa dalah keluarga ing dinten menika hanetepi darmaning sesepuh kala krawakaken putra putrinipun ingkang asesilih Roro Ayu Elgis Lintan Gisya Daud kalian Bagus Husni Mubarok atwaja kangipun Bapak Lukman ingkang lenggah dedalan wonten ing swarga. Wondene ijabing temanten sampun kalampah kala wau tabobolu wekdal nuswantara imbang pracima mapan wonten PKBN Prospek Gondang Kecamatan Watumangan. Awit saking keparingipun Gusti Kang Maha Mirah saha donga pangestu saking panjenengan sedaya ijabing temanten kalampah kanthi rancak kalis ing sambeku. Salajengipun panjenengan sedaya kasuwun hanyeseni saha maringi tambahing donga pamuji. Mugi temanten kekalih anggenipun pangun bebrayan tansah pinanggih kabagyan dening kamulyan. Dadosa keluarga ingkang hayom tentrem atut runtut bagya lan mulya. Tansah pinayungan berkahi Gusti ingkang Maha Agung. Sagung tamu kakung saha putri ingkang kehormatan. Pargian ing wanci menika saged kalampah muninggih saking pambiyantunipun para sanakadang tangga tepalih sae menika arupi bondo tenaga igo pratikel menapa dene tandha tresna saking para tamu. Awit menika Bapak Riflai sarimbit garwa dalah keluarga boten saged atur piwales menapa-menapa kejawi namung ngaturaken kuning panuwun ingkang tanpa pepindhang kairing nyuwun ring Gusti Kang Maha Mirah mugi sih kadarman panjenengan sedaya tansah pinaringan lelingku ingkang sakraja. Salajengipun Bapak Riflai sarimbit garwa dalah keluarga Sestu Menggono kathah ketirangan saha kalepatan anggenipun nampi saha ngacarani rawuh panjenengan sedaya awit kurang pupuh aruh lungguh ing sukuh ingkang boten damel syukur naning penggalih panjenengan sedaya. Saestu Bapak Riflai sarimbit garwa dalah keluarga nyuwun agunging asor.
ing wasana saestu nglagono anggen kula matur ngarsa dalem panjenengan sedaya tartamtu kathah kelepetan saha kekirangan ingkang boten damel suparenganipun kalih panjenengan sedaya kula nyuwun agunging aksa. Wassalamualaikum warahmatullahi